didiemin. Iya sebentar ya nak, sebentar ya. Ini papa sama mama. Mama mau bikin cucu. Ini orang metu. Oh, mimi cucu ini mimi cucu. Makasih mama. Iya nak, sini tengah nih, tengah. Apa skillmu apa? Enek selatike. Papa ini anaknya loh, ditanyai loh apa-apa gitu kok. Gimana kayak kambek papae kok piye to mama ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki kambek. Iya, papamu rada bisu soalnya nak. Oh, ya ukurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Bikin Umpama iya ya. Wong panggung iki panggung sandiwara ora apa-apa umpama. Yo iki aku sing disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye lali aku. Iki piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang apa? Apa ini? Apa bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae genti slendro. Nah, ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Jadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkur. Lah iya. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek. Iya dong, kakek. Oh, wis kowe mentoya ya. Nah, iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mama, Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek lah Mas Bandi. Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to mama? Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke mutan Yayo. lelampahan kangka muri piye to Mak? Ya bener, bener Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Nah. Yayo. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. nadyan ning kubuk asmara. Yeay, bisa toh? Bisa. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anaknya seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggono. Nah ya Pak ya ndek anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan wong dekne kopi apa teh? Teh wae teh. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Teh tarik. Teh tarik